Ing sawijining SMP ing Ngasem, ono konco telu jenenge Rara, Hana lan Mira. Ing sawijining dino, Rara telat mlebu sekolah. Dino iki kowe telat maneh ndingi koyo telat kowe kudu dikek hukuman. Lewat banget jadi guru, ya ampun Gusti. Gabut banget, Han. Aku ya gabut. Cabut aja yuk. Hah, serius? Awak dhewe apa cabut? Pokoknya ketahuan Pak Setia kepiye, gak sih ah? Abe aku aman-aman yuk. Kenapa? Ayo cepet selak Pak Setia mlebu. Kowe yakin arep lewat kono? Kok nek pas-pasan karo Pak Setia piye? Mending kene lewat kono wae. Halah yuk Mas, ayo. Pening dia cah kae. Apa tak tetoi? Rara nang endi ya kok temen banget ora mlebu. Gak mungkin cari gak mlebu, paling yo telat kayak wingi. Jak cabut sekalian yuk. Ya wes ayo. Kan malah sapa ya? Rara gak sih? Kayak sih iya. Caranya ayo. Ya wes ayo. Kenapa Wera kok hormat nang kene? Halah, aku dihukum lho karo Pak Setia kon hormat. Kasihan yo Wera. Kesel lho aku. Mending ayo cabut ae ke kantin. Wis ojo wedi aku kok nek diseneni karo Pak Setia. Hah? Kowe iki wedi? Halah, yo wis ae nang kantin. Ya wes ayo. Tumben gak telat kan? Mepet kita kowe telat semenit harus masuk. Opo sih? Pak Setia wis mlebu. Sugeng injing anak-anak. Sugeng injing, Pak. Dino iki kene mah bahas bab selanjutnya yaitu bab baru. Ayo buka LKS saiki. Males banget disuruh pelajaran bahasa Jawa. Emel, boleh sih nang kantin? Boleh. Melo ora? Gak sih aku jadi cara Jim. Boleh ora disitu. Kok alah gak CS. Wes ayo Hans. Ayo. Boleh sih sih. Yo wes ayo. Isu sing paling. Sawise sawetara wektu, Wulan menehi izin marang Pak Setia menyang Jeding. Sakwise diijini, jebule Wulan ora tenanan menyang Jeding. Niate Wulan mung arep metu saka kelas kanggo goleki Rara lan Hana menyang ngendi. Ora wani ngawasi kancane suwi-suwi, Wulan langsung bali menyang kelas. Sakwise istirahat ing kelas. Kenapa pas pelajarane Bapak kowe gak meneh sampai jam pelajarane entek izine ning kamar mandi malah ning kantin. Kok Pak Setia iso roh yo padahal kan wong sing ngajar ning kelas. Wulan sing ngomong makane aku iso ngerti. Agak lain guru iki. Bukannya dirahasiakno sing ngerti sapa? Malah didoi. Awas kowe Wulan. 40 menit kok saiki kowe gak usah melok pelajaran kuwi to sing mbok pingini. Wis iki lapangan nganti resik. Aku behana tok kok, Pak. Sopone sijine. Mira, Pak. Ya wis jak Mira sisan ngresiki lapangan. Yo Pak. Sakwise nindakake hukumane Pak Setia, Rara, Hana lan Mira bali menyang kelas. Seluruh pelajaran hari ini telah selesai. Sampai jumpa besok pagi dengan semangat belajar baru. Jam sekolah wis entek wayahe kabeh murid mulih menyang omahe. Nanging Vian, Rara, Hana, Mira lan Wulan dheweke isih tetep ing kelas. Hei, Wulan, nang depan dhisik tak kandhani.
mulai saiki kowe diskor 3 dino. Pungkasane cerita iki yaiku Rara ninggalake sekolah kanthi kuciwa. Menaklukkan dunia Sakwise telung dina suspensi kanthi sikap sing luwih apik, saiki Rara, Hana lan Mirawis dadi murid sing luwih apik. meraihnya. Kekalihipun nindakaken dinten-dinten kanthi kegiatan ingkang positif. Takkan terikat waktu. Bebaskan mimpimu di angkasa, warnai bintang di jiwa. Menarilah dan terus tertawa, walau dunia tak